bareng Wahyu Durangga Muda. Ayo do, ayo do, ayo do. Ah, eh, ya, eh, ya, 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 ya. Ayo ya, ya. Ayo dong, woi nak kalah. Yeah.
terus cuma wis tulak bala iseng polong terus yang kiai anggrak kita tasa saji dan gosran lagi nira asong pepuja anamita nugra saking yang Nira terbe panjongko Rina tua berkabah suki yuwono Kan pecek dan titik kan molo Dekat ketoro sesanti Arang ayu wahyu turang wabuda tetap jaya sore tadi sudah WA saya. Nggih. Nuwun sewu. Nggih. Panggilan kepada Mbak Ayu. Mbak Ayu. Selaku tuan rumah. Selaku tuan rumah. Mang wis pesen karo aku, karo Mas, karo Mas Aang. Aku kok unggah nang mergo aku arep nyawer sampean. Oh, ngono. Iya. Aku kuwi tetep ora. Ya engko ning kene katutno. Sabar dulu ya teman-teman. Sabar, sabar. Mbak Ayu mana Mbak Ayu? Koncone dipikir no ya tak pikir ya. Ah, Mbak Ayu masih bersedia? Piye sida apa, Duk? Mbak Ayu mana? Mbak Ayu sida apa enggak? Tuan rumah mana tuan rumah?
Oh iya, oh, mintanya itu. Santri, oh. Nanti tembangnya santri pekok ya, Cokonco, ya. Oke. Okay. Ya, terima kasih, Bos. Ah, penyanyinya telu loh ya. Telu, penyanyinya pap telu. Lah. Lah ora bagian iki malahan. Aja cemelu. Tukang iki. Eh, kowe nek pengen saweran. Pargoi, pargoi. Iya. Iki. Awake wis manut ya, Mbak Pur ya. Tukang ngendang ya katut. Eh, ben adil ora nek sing njaluk masuk bang. Sesok nggo tuku es, tuku pempes. ATM neng aku. Oh iya. TEP. ATM neng aku. Trap. So. Iki duleke nomor ngendi iki? Neng ken. Se Mbak Ayu mintanya santri pekok habis ini ya, oh, Mas ya. Mas Dur. Kita antekne dhisik. Ngono ya. Ya. Sekasarating netramu. Lah iki wonge. Iya naras. Ayo lo ya bocah-bocah bodoh mimik. Ya, mimik. Aja bapak isek petong. Mbak Ayu, bange BRI wis buka. Bange BRI wis buka. Nggih, terus. Wah, aku ndak peka blas Ayu ya. Masa alah, sek mas tur. Aku nek musuh cacah ruwe. Nyapa kok nyapa to? Kakean sengek bocah-bocahi. Sek duite mlebu sek. Sek ngepos sek. Sek ya, sek. Nah. Lho, karepe cacah ki ngejak foto bersama penonton. Penonton. Nyah,
Nuwun sewu nggih para penonton sedaya. Nyapun cekelen kamerane. Nah, aku rasa kita tritek. Yo yo, 3 2 Crot. Meneh siji loro. Crot. Wis. Aduh, yo, yo. Sek, terakhir iki, terakhir Mbak Ayu ndak oleh medun. Mbak Ayu ora oleh medun. Ki kompak nih Mas Masur sama melu ning kene. Piye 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 piye. Sing jaran kabeh jejer. Jejer. Tenan. Jejer ini. Aku piye? Melu be melu jejer. Aku yoga lek ngarepe gurine kene, Mbak Ayu. Nah, aku ngene baru masuk. Sopo sing ngongkon rene? Mas Dupana. Mas Perandi. Berat. Ya. Yeah. Aku melu piye? Mas Dupana. Ayo ju melu ju. Ngene. Iya. Yeah. Tepuk tangannya nado. Halo. Ini cacahi kalah penggemar yo kayak hiki. Oh, ya. Penari latar ya tambah sih tok penari latar. Disapa dulu saya. Halo, ngono. Ya. Ah. Melu. Ngapunten Pak, menika baterainya stasi telas niki kula paringi baterai. Halo. Halo, selamat malam warga desa Kelurahan Tretek tercinta. Yeay. Semoga sehat terus, lancar, sukses dan barokah. Amin. Didongakne, didongakne. Love you full. Muah, thank you so much. You yes. Yeah. Melu joget ya. Ya. Oke. Okay. Siap Mas Perandi? Ya. Sepira, sepira, sepira. Ya. Wes. Saka sarateng ribatu yang thank you.
do. Iya. Eh. Ah. Eh ah. Yo. Yo. Ya, iya. Alas. Ah. Iya. Iya. Ya. Ayo doi. Iya. Iya. Ya. Iya. Ya. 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 Ya ya ya. Yo. Eh. Ya. Heeh. Ya. Ayo do, awas. Ya. Yeah.